Hikaya kang kaping saptawinarni saking se arip kang putra Umar saripini bangsane yakti isun angrungu pangandikane Syekh Muhyiddin mangkana ingkang sabdaana isun lungguh maring panggonan kang sunya ing rahine miwa ing dalam latri atas isun periangga dan ana sarta nisun wong sawiji maka awak isun tinakanan dedang setan lewi ake pangkat kang rauh lan setengahing setan sami sarju samianan nunggangan setengah lumaku pada anggawa senjata lawan pada rupane amamadeni sewene anggigilani lan kabe iku arep mateni ing manira sewene ambalang lan urubing geni kabeh sewene hipun memadeni tumbak lan tamsir angin isun tan obah dan ajri isun maka noli ana suara saking sejoroning batin isun pribadi mangkana linging suara angadega sira Abdul Qadir ing sakehing setan iku sedaya maka isun satuhune ana tapaken isun maring sira kelawan maningsun kuataken sing pitulung isun maka suwi sing mangkana ora ana isun ang rasane wedi ing sakatahing setan maka sakatahing setan sun boroni pada malayu ngiringanan wis ten ketinggalan sakabeh maka anak kang rauh setan siji amamadeni pangucape mangkana anundung maring isun he Abdul Qadir lunga sira saking kene yakti siratan lunga yakti balahi angganira lawan setan iku amamadeni lawan sangating panggigila nuyasun tabok murdanen si setan iku pada Melayu yata isun amuji ing yawang widi nada pitulung ing yawang sukma mahaluhur la haula wala quwata illa billahil aliyil adim nuli gesang setan punika amin amin ya rabbul alamin mugi Gusti nantayungan